Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawulun nuwun. Sagung para sedherekna macapat ing pundi kemawon mudah njenengan. Dene ing rikalian dinten menika kula Brahmaeswara sesarengan kalian para kadang pakimpan macapat cekar kawula sedherek. Dadi ngaturaken sesekaran ingkang mugi saged migunani tumrap kita sedaya. Para sedherekna, semoga sajeringipun kita tansah ngaturaken puji syukur kunjuk kersanipun Gusti Kang Agung. Awit ingkang sampun kepareng paring payung pamayoman dumateng kula panjenengan. Para sedherekna, dene minangka ambuka wiwaraning ati cara macapat kados padatan badhe kita aturaken kidu sakti puji megatur ingkang padha mangke ingkang badhe nyalirani Dimas Nimas Ayu Ramadhani Tari Ramadhani. Pramila semoga kita sesarengan hanggen ing cipta rasa lan kasta tansah nyawiji ing nerpancaring budi sumujud semarang pasrah manembah pingasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, kepanggih malih kalian kawula tari saking paguyuban macapat Sekar Kabedar Sidoarjo. Makarya sesarengan kalian Radio Suara Sidoarjo. Sakmenika satenipun kita sami nembang. Mila monggo sami narem salawat kawis kanthi puji sesanti. Sakti, sakti. Kidung sampai puji kita terhidap sambung katorakan ini Mas
Ayu Tari Ramadhani menopang kebobaran yang jauh cepat. Berapa kemarin? Semoga kita lajengaken sesekaran mau cepat mangke ugi para kadang-kadang badhe ngaturaken menapa ingkang badhe katerakan. Tinggal so penjenengan sami. Assalamualaikum Rahayu. Kalau dengan menika ngaturaken sekar mijil saking pepali gagang sirup. Lamun merem sipate yang widi katingal mencorong, lamun melek katingal hati, tinggal wiring kang katingal yeti, jembar padang iki ratondo yang aku lamun sirok kabeh wis mangerti ngelmu papat manggon koma ojo mancungul ngasih dipun gemi tanah biden rempit sayap piku wadi lir gandrung mang mungko lamun malih lekas ingsun sami aja laku awon ing sabarang sara larangane dipun iman weruh ilmu iki payane benjing ngerterat ke panggung sekar mijil yang bodoh yang kula sedep Rahayu J. Perpamiarso channel radio Suara Sidoarjo kepanggimali kalian kamu lutari saking pak kuyupan mau cepat sekar kamu dari Sidoarjo. Saat menikah, episode menikah, kula nembang mijil. Dene lelidah linudah sedih gelap petanah atuh lara pinggilat singgo angawe oparate rambab bareng pinggir lerkat yang ngopori rengkang lampah telu kumpang kumpang Sabtu
katyo celot celot. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu, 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 sakung dumadi. Om awikinam astu nama sida. Menika kawula badhe menembang macopat di nanti. Neng tanah utadaraku rasane kabeh wis lali. Kang den andep saben dino dudu budaya pribumi, nanging budaya nenekku sing kumalungkung akahi. Kamangka carita ngayun ngendika winasis nguni, negara krakon kuncara lamun kasil anyuken. Budaya asing marang budaya priyangga, bloko suto datan dumu kang ateges datan anti tumrap budaya nenek ka waton gaduh sangga rumi, aja ning sing duwe omah maidolan prentah wani. Matur nuwun rahayu. Dini kemarin salah jengibun kula ugi badhe ngaturaken sekar macopat asmarandana. Ini juga sajengibun awit menika namung awujud riptan piyambak dados mbekti wonten kita lingatur ceweting rempah utawi ceweting selatan kula namung nyuwun dari Sik Samudro Pangarsana. Dini sekar asmarandana menika kula kanthi kanthi sesirah manunggaling tekad sepi mamring mrabawani kumawang lamun winaca cetha gamblang rambangi jroning rinasa winawas kapang pindha kasmaran sok busana kang luhur budaya ing nusantara meluri dimen lestari sumunar cahya mrabawa angambar arum kandhane
pitutur reh kabudayan ing madyaning bebrayan ga ungguh tingkah laku uga sito tata krama sinatan sedya utami trusing cipta rasa karsa gumolong kilik setyane hamia sagung pepalang pangrusak kabudayan budaya Jawa satu tumrape wong tanah Jawa tumekaning titiwanci provinase jroning jongko Bali mring mula bukane wewadi bakal kawedar luhuring kabudayan budaya kang adiluhung bakal wangsul pangrembaka mekaten Sekar Asmoro ingkang sampun kulaturaken wonten ing ngarsa panjenengan nyuwun bingung pangasami kula bilih wonten ceweting rempak utawi lepating serapan nyuwun rahayu